Lakoni. Hei. Tuh. Kinutang kutang tansah bisa lagi rasa kepengayomi susilo jatna tulondo iku sambungan kudu Sekali lagi Mas ya. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi terus. Selamat pagi Dik Bagong. Selamat pagi Mas Da. Mas Irma nek krungu kuwi jan. Mas Da golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong Ustad nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 Paret Sanga Goro-goro. Ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakake kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso ki karepe kulino tumindak becik kang pamrihe bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge poso ya, Truk. Bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang waranggana nganti pengerawit nuansa putih tegese suci, membuka lembaran baru. Alhamdulillah. Masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Sahroni, ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka. Selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah. Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing memantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi. Muga-muga pagelaran dalu sakmangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Bagong. Ah, uga iki sing pesan kanggo sing mudik. Heeh. Sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantauane ngaturke sugeng tindak lan ati-ati. Mergo musim-musime ngene iki dalan do macet. Ha iya. Bombong kaworan bungah bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngrambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng jarang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji pesindene. Wah. Wiwit saking mriko piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Bagor sakmenika menempuh S2. Wonten isi Surakarta penciptaan. Ati-ati lho, Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ati-ati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kandel. Mergo arep kaya ngapa, arep S1, S2, S3 sing jenenge bocah, pedalangan ya ora bocah, sing wong barang kuwi nek pedalangan kuwi tidak murung jluntrunge perkara konoan. Ayam. Sukses selalu. Oke. Ngrambah. Amin. Amin. Ora ikhlas. Sakmenika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru. Guru mutan. Pripun, pripun? Guru mutan. Ngemut. Eh. Oh, ora. Duduk ya. Senes. Astagfirullahaladzim. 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 Aduh. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk, guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah. Luar biasa. Nglerek mriku menika sinden patok bangkrong Astabrata. Kiblat 4 5 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk nggih Bu Parsinem menika. Nggih. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Nggih. Nglerek punika Dik Sinta Widya Palupi sedang menempuh kuliah wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan Bahasa Daerah calon bu guru. Ya. Nglerek samenipun menika sinden gawan tukang son. Iya, tukang sone jos-jos, untirane jos. Masamu nyepelekke. Mbak Dwi. Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa, Wi? Oh, Dwi Kumalasari. Terakhir mereka Mbak Bedroom. Patricia. Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Kurang ajar. Wayahe diunggahke engko. Unggahke terop Mas Teh. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri. Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Ngaget-geti wong. Lah iki lho. Jirek. Sing metu malah Bu Momop. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya raiku mang bujat. Lho lho, bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung, ngono kae nak biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian. Oh, nggih. Ya gorek ngono jenengan gareng ya ngrias tok kowe kok. Ya rias ning angel lho iki, Pak. Oh, angel to? Angel. Lah iki kudu dijlembret-jlembretke ngono to. Jlembret-jlembretno ya kedhe ora apa. Masih dalam rangkaian yaitu anniversary. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto, Ibu Hajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng? Ndongakno mugi kemawon tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rejekinipun, tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata B O J O. B. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho, wah jan. Tapete golek sandang pangan kok, Mas, Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui. Ana sing disebut wong tuwa ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Nah. Selanjutnya J. J, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wis aduh. Jan. Terakhir O. Oh, oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Gak usah tepuk tangan, Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh, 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 loh. Piye to iki? Lah sing tepuk tangan pajak lho, sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya, di mana harga diri seorang Gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk yo njaluk dibalang-balungan piye kowe? Pangapunten, Pak Dalang. Nggih. Lah kok kula ken balang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika? Heeh. CS Danten. Loh. Nah, sing pengendange anak lanang. Ah. Wis sok mben sing maleni ya aku. Kok ya iso ya. Iso ngono maleni ngono kaya. Ya macak gareng ngono kuwi. Ya ora ya macak apik. Oh iya. Ah, dadi Gareng ki rekoso lho, Mas. Heeh. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ah ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Nah, raine dhewe kono rai. Iya. Menyelam sambil minum air galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi, Bos. Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang. Dalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel apa rawon kowe? Ah, piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Heeh. Wetenge lah melemare. Ayo. Jane karo Pak Eko lampune wis dibiarke lho, Mas. Masyaallah. Nang. Nggih. Lampune wis mekat. Sing ndak mempan ndopku kok nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Nemen. Ning opo ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis, pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye, Nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Nek kula langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya Enggar. Lumayan ngoten. Kok sok kaya Enggar ki? Mbak Enggar ki bodine piye, Nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh, kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane kadung pitor. Wah, sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok ndelok bodine saka gandane. Wo nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa? Alah, saka prejengane sampean. Kok saka prejengan iki? Oh, elek, nek aku pangkling. Sapa ki dak bintang tamu sapa ki lah kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule Oh, alah, tak urus. Tak urus. Winginane awakmu sampean ngantuk, ya ta? Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku digekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu nih biar padang kuwi sing padang apane? Sing padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing padang? Sing padang niku atine. Oh, atine. Ha nek sing padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono, Mbak. Ngadeg kok, Mbak. Enggar. Terus aku Enggar, piye ini adalah fan kamu lho, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Alah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening masalah. Masing masak. Sangat disayangkan. Apa disayangkannya apa? Menyek iki. Nyapa. Maksude iki kosek to anu Mas Gareng. Kok tenong di lumahne omong digenahne. Iya. Oh, tak kira bokong di lumahne. Genahe piye? Genahe pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkane piye? Sudah ada yang punya. Waduh, upama urung duwe? Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Siap mbok jak mubeng-mubeng ning ndi, Nang? Wis njaluk nang ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang kang sarta rembulan bakal tak turuti wong ayu. Piye karo perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumurune lintang iki kaya piye to, Kakak? Ya kaya kelesi yang pantoro. Alah. Lintang alian. Walah yo. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nanang? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Enjih. Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengaku ra nyawang kono Mas. Lah Endi to? kok Mas kono Akbar lho. ning ndi? Kono. Ngamuk. Oh, ndi? Kae son kae. Kono lho. Ndi jajan. Ngenyek aku kok kowe. Aku kaya mbok padane son kontrol ngono. Ya ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padane. Diantur ning terop ngono. Lah wong sampane ganteng sabetane ya jos kok wis aku madake son kontrol ya apa aku ki turu ngono kok. Dasar. Rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti. Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah kok tengah. Masalah. Mas. Jan. Ayo, anu yo. Napa Mas niki? Duet wong loro. Duet-duet. Iki oke. sing anu kula tak nyobi Mas nggih. Apa wis Apa? sembarang wis? Kersane mboten ngantuk sing damel musik. Loh iya no. Iya. Nah. Apa kuwi? Lintang Asmara. Ngomongnya biasa lho Nang. Lah ya dek mau ngomong tumuruning lintang wae. Lho, lah niki lagu kisah nyata kowe. Kali sinten? Karo sapa? Oh, rahasia. Ora karo aku. Oh, mboten no. Kan kok ngarep mau aku kan lak wis ngomong. Pripun? Sudah ada yang punya sangat disayangkan. Oh, aku arep nabrak pager ayu. Wis. Wah, cilok. Ngene iki lho nduno ngono ya. Ayo, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, monggo. Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih, nggih. Bu Asih. Ora kaya ora nggo catetane aku mau ndak. Masyaallah. Ora ono. Ayo, Catetan iki terus maca ya piye tenanan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, iya. Ngono maksude Ya. kowe. Aku lo ngerti. Ayo. Lintang Ya, Asmara C. bersama Asta Brata. Nanang Sip, nggih. Mbak Nggih. Enggar duduk dulu. Hence, Kowe tak golekne sandang pangan lho, Mas Nanang. Oh nggih, tenang Mas Akbar nggih. Kowe ngono iki mosok ya jek mentolon njaluk aku. Ora, sampean malah tak pageri tak umi-umi ben akeh tanggapane kok. Amin. Tak pageri pokoke memolo aja sampe ganggu. Gawe. Amin. Iki iki ora mentolo. Ya lah lah nggih. Sini sini. Oh Sini, alah sini. iya. Aja disawang pira. Tangane lho, tangane wasno. Peteng iki lah. Dalak peteng. Mas. ya. Nggih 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 matur suwun Mas Nggih, Akbar. nggih. Aku tak gajuli tak nyimpingi sampean Mas Akbar. Weh, gayamu nyimpingi kok. Nggih, ngapunten lho Pak Degareng kula lek guyon nggih ngeten iki mbok pilih wonten klodak kladukipun anggen kawula guyon kalih panjenengan kawula nyuwun pangapunten. Iya nggih. Lah nggih ngapunten. Nggih, Daleme sampeyan ki jauh to, Mas. Daleme. Nggih celak mriki lampu merah Watu Dandang ngetuan mentok enten lampu merah melih belok kanan. Naik apa tadi ke sini? Sepeda motor. Sing nyetir Kula. Lho, kemlinthi ta. Kemlinthi ngono kuwi. Kosek to Pak Degareng, Lah piye to? saderenge ngapunten. Nek kula sing nyetir mengke otomatis niku A1 mboten gawe-gawe, mboten ditambahi, mboten dikurangi. Jurusane langsung akhirat. Niku asli niku. Masal. Mas Anang, Nggih, wis tau ngerokok dan hil urung? kula to? Hmm. Nggih, kadang kala. Nah, wis tau berarti. Empun. Nah, nek wis ya ora usah. Walah, ya. Terima kasih Mas Anang. Nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Iki apa iki? Si alon-alon nang jero. Lho, iki permintaane ning ndi kok nggur 100 ngene tok iki? Nggur nyawer ngono tok. Nggih, punika namung dana sosial. Renek tulisane. Lah renek tulisane kok ya. Heeh. Nggih. Yo, matur sembah nuwun. Sinten iki? Mbak Niken no. Mbak Niken. Ayo Nduk, Cahayu Niken. Oh, siap. Jumeneng. Udah. Dia. Ya. Ya, paring lelipur, Dik. Merdeka wae tak bebaske. Isuk-isukan iki nyantai. Iya. Apa iki? Jalukane apa no? Permintaane napa? Jam 12 juga boleh. Nggih. Begitu. Iya, ya. Kalih jenengan. Lho karo kowe no. Iya. Kalih jenengan monggo, nek kalih jenengan. Nanang nyapa to kok malah gak milih aku ya? Lah, nah, rasain lah. Ah. Lanang iki pendatang rezeki lho yang meneng-meneng. Mak brul-brul-brul Pak. Mau arep tak kei THR malah rasa. Lah, syukur. Beh, kamu aku pengen... lebih memilih Mbak Enggar ya kamu. Aku pengen karo Mbak Niken Jambu Alas. Nggih, monggo. Nggih, Siap. Asabar, Kondusif. Mohon izin. Wah, ngono bebas mawon. Iya, oke. Bebas pisan. Monggo, Entun tak tun dentun tak yuk. Pak Suti. Manis rasane najan tilas tak enteni rasane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati karep atiku pengin melu duweni. Napa Mbah Siken? Pripun? Sidorondo? Malih. Nggih. Tanduk malih. Lah piye to? Nggih. Tanduk to. Nggih, pun. Ya. Aman Mas Akbar, tenang mawon. Wah, tenang kowe. Yes. Ya Weh. terakhir ora apa-apa ya terakhir. Sewengi digawe meriah Mas Akbar. Nggih. Oke. Nggih. Terus. Monggo. Oke, buka. Ya. Nggih. Ya. Ya. Apa ki? Ya. Ora urung nemu gati suara. Monggo Mas Bagong. Nggih, keripik gedang keripik telo ya Mas Gareng. Sami, Sithik sami. Gedang waton rata. Ayo pelok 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 pelok. Yo. Nutuke lakon Semar mbangun kayan kaya ngapa babaring lelakon.